Wong Jawa dening Suripan Sadi Hutomo. Wong Jawa ojo Jawa. Jawa Jawa Jawane kadal. Opo sliramu Jawa mitraku? Kene kok miris atiku. Rongga Warsito lan Aristoteles. Yoso Dipuro lan Sokrates. Padha dene pujangga linuhung. Padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat. Yen kok semak ilmu masyarakat. Mung ana siji kiblat kang ajine ora mekakat. Kang gawe ati grantes awit mung Aristoteles lan Sokrates. Sinebut sinubya ukara rinoncen kembang maneka. Oh Rongga Warsito. Oh Yoso Dipuro. Awit apa basa Jawa kang ora bisa diwaca. Awit apa mung basa Latin kang bisa anuntun batin. Wong Jawa ojo jawel. Jawa jawel jawane kadal. Apa sliramu Jawa mitraku? Kene kok ngiris atiku. Kecubung ungu ing taman kutha iku kahanan kang nembe teko. Apa sliramu bakal wudo melu-melu angumbar dodo. Wiwawite les bodonge tabik-tabik Sunan Kali. Kita ngadeg ing grumbul srengenge. Kita wani ndudah